Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amin. Saniki wasalisu halaman sedasa niku. Kalau wingi kan Kanjeng Nabi ndhawuhaken lamun sampean kabeh iku weruh musim labuh utawa musim semi, mongko banjur padha ilinga yaumul ba'si. Padha ilinga hari gumelare manungsa saking alam kubur. Artine napa Kanjeng Nabi niku nggambaraken antarane musim labuh, musim semi kalian hari dibangkitnya menungso saking alam kubur niku sami. Makanya dalam penjelasan hadis niku Kanjeng Nabi ndhawuhaken enten 10 perkawis sing padha antarane musim semi kali hari kebangkitan. Kalau ini pertama tumbuh-tumbuhan lan sedaya tanaman niku muncul saking andhape bumi di musim semi. Niku kados muncule menungso bangkit saking alam kubur. Dinten Yaumul Ba'ts. Nomor kali musim semi niku untuk sebagian orang niku musim yang bisa dinikmati, musim kegembiraan, tetapi untuk sebagian orang niku bisa jadi situasi sakit, situasi kelaparan untuk sebagian orang yang lain. Niku begitu juga hari kebangkitan mangke, Yaumul Ba'si. Niku enten tiyang sing begitu dibangkitkan niku suasananya sumringah, wajah berseri-seri, merasa senang dan gembira. Sebab napa? Sebab tiyang ingkang kados mekaten menika sampun siap dipun hisab dening Gusti Allah keranten amale kathah. Tetapi sebalike enten tiyang ingkang dalam keadaan sedih, susah, merengut mawon wajahe. Sebab napa? Sebab piyambake badhe merasakan landrat, badhe merasakan napa balasan ingkang boten nyekecakaken gara-gara amal perbuatane wonten donya ingkang boten sae. Wasalisu utawi kang nomor 3, annaman akala setuhune wong kang mangan sapa man fi faslis sita ing dalem mangsa rendeng tokmatan ya bisatan ing panganan kang garing. La jaroma mongko mesti fi fasli rabi ing dalem mangsa labuh yakunu ana apa man yakunu ana wujuduhu apa wujude aklun maradon iku lara wajudriyan lan lara cacar waruhu wakuruhan lan padha nyatu bi harakati dimai kelawan obahe pira-pira darah fi urukihi ing dalem ototeman. Fakadzalika mongko kaya mengkono-mengkono napa man akala fi fasli sita man utawi wong akala kang mangan sapa man fidunya ing dalem donya. Ta'aman ing panganan haraman kang haram mustaha kang den kepingini fayakunu mongko ana apa ta'am yauman nusur mongko ana sapa man yauman nusuri ing dalem dina kebangkitan muadzaban iku disiksa wa dzalilan lan ina wa khaiban lan tuna. Jadi niki perbandingane sing didamel dening Kanjeng Nabi padha antarane musim semi kalian hari kebangkitan menungso saking alam kubur.
Menungso menawi wonten alam wonten musim rendeng, musim hujan nggih. Umume biasa makan makanan yang kering. Niku, boleh musim rendeng kan mantun musim kering nggih. Mongko mesti di musim semi niku mongko keberadaan tiang sing makan makanan kering niku mengalami sakit cacar, mengalami luka. Sebab nopo? Sebab keranten gerakane darah yang ada di otot-otot tiang niku. Begitu juga di musim faslisita ini ku tiang niku nedo makanan-makanan kang misalnya tentunya digambaraken kali musim niku wau, musim kering, saderenge ndukine musim semi. Tiang tentunya niku makan makanan haram yang dicintai. Itu di hari kebangkitan tiang ingkang kados mekaten menika dipun siksa dening Gusti Allah dan tiang ingkang kados mekaten menika dalam keadaan hina dan menyesali di kemudian hari. Jadi niku ibarat tiang ingkang dipun siksa krana makan makanan haram niku gambarane di musim dingin piyambake makan makanan kering, maka makanan kering itu menjadikan dirinya sakit apa saja, mungkin sakit cacar, kemudian luka, kemudian darahnya mengalir di otot-otot seluruh badannya. Manik digambaraken tiang ingkang tentunya ingkang selalu makan haram, selalu menyukai makanan haram, maka di hari kebangkitan nanti dia jatuh disiksa oleh Allah dan dia dalam keadaan hina dan menyesali atas perbuatannya. Tapi menyesal kemudian tiada guna. Warabi'u utawi kang nomor 4 anna kasiron setuhune wong akeh minan nasi saking menungso zaro'a iku nandur sapa kasiron minan nas fil ardi ing dalem bumi wa nasara lan nyebar sapa kasiron minan nas albadra ing wiji. Albadra niku bibit ya, bibit tanaman firabi ing dalem mangsa labuh bisa kelawan usaha kelawan mergawe wal masaqqati lan kangelan. Fayakunu mongko ana apa zarun halikan iku rusak bil barati kelawan mangsa adem wal hari lan panas. Fayakunu sahibuhu mongko ana sahibu sapa wong kang duweni zarun mahruman iku den ling-lingi wa mayusan lan den pegot. Fakadzalika mongko kaya mengkono-mengkono man zaro'a yauman nusuri utawi ing dalem dina kebangkitan saking alam kubur takunu ta'atu ba'dinnas ana apa taate sebagian menungso habaan iku dadi bleduk mansuron kanthi uwur-urake bi khararatil maksiati kelawan panase maksiat au bi burdil kufri utawa kelawan ademe kufur wariyai lan riya. Nomor sekawan perbandingan antarane musim semi kalian musim kebangkitan manusia dari alam kubur niku. Kebanyakan tiang niku ketika di bumi ini ku menanam tanaman, menanam biji dengan usaha yang dilakukan dengan berbagai usaha yang telah dilakukan. Dia mengerahkan seluruh tenaganya agar dia nanti memperoleh hasil tanaman yang bagus. Tapi ternyata hasil yang ditanam itu kadang-kadang di musim dingin atau di musim panas niku ternyata rusak. Mungkin karena faktor hama sehingga tiang sing nandur niku mboten menghasilkan apa-apa. Tiang sing nandur niku malah justru
diliputi kalian putus asa keranten apa yang ditanam niku gagal. Napa to mesti tiyang nandur niku mesti ngunduh mboten mesti. Tiyang nandur niku mboten mesti ngunduh, tergantung keadaan hasil tanaman yang ditanam niku sae napa mboten. Sami ugi istilahnya tiyang nandur pantun, nanam padi niku pasti rumput niku nderek tumbuh, nggih to? Niki filosofi ini tiyang berbuat sae niku mboten mesti niku mesti mengunduh kesaenan, karena di tengah kesaenan piyambake tergoda. Niku gambarane tiyang nandur pantun, nandur padi niku pasti diteriki suket. Duka suket teki, duka suket napa mawon. Tapi tiyang nandur suket niku kan mboten enten sing diteriki pantun, gitu. Wong sing nandur kejahatan niku pasti yang muncul adalah kejahatan, mboten enten kesaenan. Tapi kadang-kadang tiyang sing nandur kesaenan, di tengah-tengah kesaenan niku wonten kejelekan, kejahatan ini. Enak-enak sedekah iku apik sedekah, tapi muncul riya. Gitu. Enak-enak nulung wong, tapi kadang-kadang mari nulung wong ngundat-ngundat nang wong sing ditulung niku wau. Niku kan berarti kesaenan napa ditumbuhi kalian kejahatan, keburukan. Mane tiang nandur padi niku pasti diteriki kalian rumput, tapi tiang nandur rumput mboten enten padi sing tumbuh ten tanaman rumput nih. Lah kados ngaten niku. Niku gambarane menungso sing nandur di musim semi dengan mengerahkan seluruh tenaga dan kekuatane dengan berbagai kangelan, mongko tiba-tiba kadang-kadang tanaman sing ditanam niku kadang-kadang hancur karena suasana dingin atau suasana panas. Mongko tiyang sing nanem niku mboten saged menghasilkan tanaman sing dihasilkan niku mboten menghasilkan apa-apa, bahkan kadang-kadang diliputi kalian putus asa. Lah kados mekaten ugi di hari kebangkitan dari alam kubur. Kadang-kadang taate menungso, kadang-kadang takwai menungso, kadang-kadang amale menungso niku mboten saged diunduh. Taate menungso, amale menungso sing nate dilampahi ten donya niku kadang-kadang berubah dados debu. Dados debu ingkang bertaburan sebab napa? Sebab dibarengi kalian ketika piyambake beramal berbuat ketaatan dibarengi kalian kemaksiatan bi khararatil maksiati atau biburdil kufri atau dibarengi kalian kekufuran wariyai lan riya. Niku adalah gangguan amal kula sampean kabeh. Dadi maksiat, kufur, lajeng riya niku adalah suket teki niku. Nggih to? Sing ganggu tanduran kula sampean kabeh. Mane tiang-tiang sing petani betul, sing mengharapkan hasil tanamane sae niku mboten sekedar tanamane niku diberi pupuk, mboten sekedar diberi pupuk. Tapi uga tanduk napa istilahnya tumbuhan rumput niku dibersihkan. Sebab tumbuhan rumput niku saged mengganggu hasil dari tanaman padi niku. Dados menawi kula sampean kabeh iku nandur padi pasti rumputnya melu tumbuh. Tapi ndewek niki lamun nandur rumput mboten enten padine nderek niku mboten enten. Niku gambarane ketika kita berbuat baik itu pasti ada keburukan yang selalu menggoda dan mengganggu kula sampean kabeh. Makane mumpung bulan Ramadan niki kita latih. Bulan Ramadan niku kan melatih kula sampean kabeh niku ikhlas dalam beribadah. Terus hadis Nabi kullu amali ibni Adam yudha'afu al hasanatu bi asri amsalihha ila sab'i mi'ati dhifin. Semua amal manusia itu dilipat gandakan. Satu kebajikan dilipat gandakan mulai dari 10 sampai 700 kelipatan. Terus Gusti Allah dalam hadis qudsi illa shauma kecuali puasa fa innahu li wa ana ajzi bihi. Kecuali puasa
puasa itu adalah ibadah yang khusus untuk aku. Wa ana ajzi bihi, dan saya nanti yang akan membalasnya. Yada'u ta'amahu li wa yada'u sahwatahu li. Manusia yang sedang puasa itu meninggalkan makanan itu semata-mata karena saya, dan kalau meninggalkan kemaksiatan, meninggalkan syahwatnya itu semata-mata karena saya. Ibadah yang paling rawan kalian riak niku ibadah haji. Tetapi ibadah yang paling ringan gangguan riak niku adalah poso. Saiki misale wong loro padha gak mangane, sing situk poso, sing situk gak poso. Sampeyan iso ta membuktikan endi sing poso, endi sing gak poso? Kan mboten saged. Niku artine niku gambarane poso itu adalah kecil sekali godaan riaknya. Karena hubungannya langsung kalian Gusti Allah. Tiang sing dua orang, yang satu puasa, yang satu tidak berpuasa, dewek niki mboten sumerep kecuali kalau mereka salah satunya adalah makan. Makanya poso niki adalah mengajari kula sampean kabeh supaya ikhlas dalam beribadah. Enten tau tiang poso niku supaya dianggap posone khusuk niku sering meludah kan, mboten enten. Tapi ning salat niku menawi disawang tiang niku saged tergoda, dihusuk-husukno, dianteng-antengno posone. Begitu juga sedekah, napa malih kita disebut saudara Nadhif yang sedekah di bulan Ramadan ini menyedekahkan 1 juta misalnya. Niku tergoda. Tergoda kadang-kadang ati niku mboten saged ikhlas gara-gara riya niku. Niku perbandingan antarane nomor sekawan wau antarane musim semi kalian masa kebangkitan menungso saking alam kubur. Wal khamisu utawi kang nomor 5, annanna satuhune menungso firrabi ing dalem mangsa labuh fi sati nahrin jarin ing dalem pinggire bengawan jarin kang mili yak uduna iku padha lungguh sapa nas intal basatini ana sandinge pira-pira kebun wal jinani lan ya kebun ma'a ahibbaihim sertane pira-pira kekasihe nas wa asdiqaihim lan pira-pira kancane nas. Fakadzalika mongko kaya mengkono-mengkono anana safirabi ya jelisuna lungguh padha nas fi yauman nusuri ing dalem dina kebangkitan saking alam kubur yuhsaru iku den giring al khalisuna sapa wong kang padha ikhlas ma'as solihina iku sertane pira-pira wong saleh. Jadi perbandingan nomor gangsal umumnya menungso di musim semi niku sedang bercengkrama duduk di pinggir-pinggir sungai yang airnya mengalir deras. Mereka duduk menikmati keindahan alam, menikmati indahnya kebun, berbagai perkebunan bersama orang-orang yang dicintainya dan bersama teman-teman mereka. Mereka bercengkrama dengan keluarganya, mereka bercengkrama dengan anak-anaknya di pinggir sungai, mereka duduk di samping kebun bersama dengan orang-orang yang dicintainya. Maka begitu juga keadaannya orang yang di hari kebangkitan dari alam kubur niku tiang-tiang sing sami ikhlas dateng Gusti Allah niku digiring dan dibangkitkan bersama dengan orang-orang soleh, bersama dengan orang-orang yang dicintainya. Niku lantaran tiang-tiang niki adalah tiang sing sami ikhlas dalam beramal. Mereka menikmati bercengkrama, jagongan, mereka menikmati ngobrol, dan sedikit pun mereka tidak merasakan kegundahan, kegelisahan, dan kesedihan. Sebab nopo? Sebab tiang-tiang ingkang kados mekaten menika ikhlas dalam beramal. Sebab Kanjeng Nabi kan nate ndawuhaken yuksarul mar'u ma'aman ahabba. Menungso niku benjing dinten kiamat
badhe digiring bersama dengan orang yang dicintainya. Kula sampean kabeh lamun cinta, kebiasaane cinta para artis yang benjing dibangkitkan dari kubur iku ndoleki kelompok artis. Nggih ning nasibe artis niku enak. Ning kapan nasibe disiksa sampean dadi kanca sampean piye? Yusarul mar'u ma'aman ahabba. Dhewek niki lamun ndolek kanca sing apik niku pertama adalah satu keuntungan, tapi dereng mesti kebaikan kanca sing apik niku saged nular dhateng ati kula sampeyan kabeh. Tetapi lamun dhewek niku ndolek kanca sing elek perbuatane, mongko kemungkinan besar perbuatan elek niku saged nulari dhateng ati kula sampeyan kabeh. Mane milih kanca niku penting, sebab Kanjeng Nabi ndhawuhaken yuksarul mar'u ma'an man ahabba. Kula sampeyan kabeh niku mangke dibangkitaken ten alam kubur tergantung kanca sampeyan niku sapa. Kapan kanca sampeyan niku cak lontong misale ya dibangkitkan karo cak lontong. Kapan kanca sampeyan niku Inul Daratista, ya kanca sampeyan dibangkitkan dari alam kubur ya Inul. Dijak goyang ngebor lan mangke. Begitu bangkit dari alam kubur dijak goyang ngebor lan. Ya, terus tergantung kanca sampeyan niku sinten. Niku perbandingan ingkang nomor gangsal. Tiang sing dibangkitaken saking alam kubur niku saged menikmati keindahan aliran air di pinggir sungai niku ten alam donya, menikmati perkebunan bersama para kekasih, para teman-temannya. Begitu juga tiang ingkang saking alam kubur saged dibangkitaken tiang-tiang ikhlas niku bersama tiang-tiang soleh. Wasadisu utawi kang nomor 6 An-nari khas samal nggih. Beda kali simal. Simal niku kiri, samal niku lor. Keliru harokat, keliru makna. An-nari khas samali setuhune angin saking arah lor. Wasiba lan angin saking arah wetan. Tahubu iku niup apa rih firrobi'i ing dalem mangsa labuh. Fatakunu mongko ana apa rih samal wasiba liba dinasi kedue sebagiane menungso mufidatun iku maidahi waliba dihim lan kedue sebagiane menungso madharratun iku mbahayai. Fakadzalika mongko mengkono kados rihas samal wasiba yaumun nusuri utawi dinane kebangkitan saking alam kubur idza habbat iku nalikane niup rihus saadati apa angin kabejan wasaqawati lan angin cilaka yakunu ba'dhum ana sapa sebagian menungso saidan iku bejo wa ba'dhum lan sebagian menungso liyane sakiyan iku cilaka. Sing diarani angin dari arah utara atau angin dari arah timur biasanya meniupe niku tiupan-tiupan yang enak, adem, enggak terlalu ngebes. Mane asiba niku termasuk angin yang disebut dengan angin sepoi-sepoi basah. Angin sepoi-sepoi basah niku enak rasane, mboten terlalu anyep, tapi rasane nang awak niku sekeco. Lah di musim semi ketika tiupan angin dari arah utara atau tiupan angin dari arah timur di musim semi niku kadang-kadang untuk sebagian orang niku saged bermanfaat, saged enak rasane, tapi untuk sebagian orang yang lain niku dianggap membahayakan. Kadang-kadang awake ngreges.
Akhirnya sing arane tiupan angin niku kan mboten sekeca rasane gitu. Meriang. Awake greges, awake meriang terus kena tiupan angin dari arah utara atau kena tiupan angin dari arah timur, maka kadang-kadang ini membahayakan awake. Tapi untuk sebagian orang itu justru bisa dinikmati. Bisa dinikmati karena awake sehat. Makanya angin niku siji, tetapi yang dirasakan oleh orang niku beda-beda. Tergantung keadaan. Menawi kondisi fisik kita itu sehat, maka begitu ada tiupan angin rasane enak, asrep. Suasana napa malih angin sepoi-sepoi basah. Begitu juga di hari kebangkitan mangke, ketika enten tiupan angin kebahagiaan lan tiupan angin celaka, maka untuk sebagian orang niku ada yang dirasakan, orang itu merasakan nopo kebahagiaan. Wonten angin yang muncul di saat kebangkitan dari alam kubur. Tetapi bisa jadi sebagian orang itu merasa sial, merasa sakit. Gitu. Niku di alam kebangkitan dari kubur niku. Jadi bolak-balik niku tergantung amal perbuatane. Keadaan niku berarti relatif. Dalam kondisi apa saja tiang niku kapan fisike niku sae sekeca niku saged merasakan nikmat. Tetapi ketika tiang niku mboten gadah fisik ingkang sae sekeca, maka angin sekedhik mawon niku rasane napa meriang kan ngoten. Niku gambarane kebangkitan saking alam kubur dibandingkan kali musim semi. Enten tiyang niku sing dibangkitkan dalam keadaan merasa bahagia, merasa beruntung, tapi enten sing keadaan merinding, meriang, merasakan sedih, merasakan sakit di tubuhnya. Wasabi'u utawi kang nomor 7 anna ba'dha sajarati setuhune sebagian wit visita ing dalem waktu rendeng yakunu iku ana apa ba'dhi sajara ya bisa niku garing minal auraki saking godhong uryanan minal auraki saking pira-pira godhong uryanan tur uda. Di musim rendeng, musim hujan, sebagian pohon niku dalam keadaan kering. Sebab napa? Sebab diawali kalian musim kering kalau wau. Musim kering niku seluruh daun-dedaunan niku adalah rontok gitu, gugur. Maka sampai datangnya musim rendeng niku keadaan pohon niku masih kosong dari dedaunan, sehingga napa ranting-ranting niku mboten enten dedaunane. Sing wonten niku cuman jongkronge pepohonan tok tapi mboten wonten dedaunane. Niku wa fir rabi'i lan ing dalem musim semi muzayyanan iku dihiasi fakadzalika mongko ing dalem musim semi yaumun nusuri utawi dina kebangkitan al ibadu utawi pira-pira kawula wazuhat lan pira-pira wong ahli ibadah yalbasuna iku padha nganggo pakaian sapa al ibad wazuhat libasat taati ing kelawan pakaian taat wal ibadati lan kelawan pakaian ibadah. Ya tujuna padha den kului sapa al ibad wa zuhad bitajil karomati kelawan kulo al karomah wayal basuna lan pakaiani sapa al ibad wa zuhad libasal izzi ing pakaian kang kamulyan wasarafi lan mulyan. Walladzina utawi wong akeh kanu kang ana sapa alladzina kasajaril yabisi iku kaya wit kang garing taatuhum iku utawi taate alladzina
ya bisatun iku garing min sinain krono maksiat min sana iriya khil maasi krono saking maksiat kang den supaaken angin maksiat fayakunu namangka padha ana sapa alladzina mahrumina iku padha den aling-alingi min simaril ibadati saking pira-pira woh-wohane ibadah wa arina lan padha uda sapa alladzina min khilatil imani saking penganggo iman fayakunu namangka ana sapa alladzina mafdhukhina iku padha den weleh-welehake sapa alladzina bainal khalaik antarane pira-pira makhluk niki ngeten sebagian menungso, sebagian pohon di musim rendeng niku kan kering saking dedaunan, terus kosong saking dedaunan. Sementara musim semi niku pohon-pohon niku dihiasi kalian dedaunan. Begitu juga gambaran di hari kebangkitan di hari kiamat nanti. Para hamba yang bertakwa, orang-orang yang ahli zuhud, niku menggunakan pakaian-pakaian taat, pakaian-pakaian ibadah, mereka mendapat napa istilah pakaian yang ada di atas kepala niku napa? Mboten niku tajul disebut dengan taj niku napa? Pakaian kuluk. Istilah kuluk, pakaian mewah itu loh. Lah tiang-tiang ingkang taat niku mangke di hari kiamat ketika dibangkitkan dari alam kubur niku menggunakan mahkota. Pakaian mahkota nih loh, pakaian kepala yang megah nih loh. Niku diberi pakaian mahkota napa dengan mahkota karomah, mahkota kemuliaan. Dan mereka menggunakan pakaian-pakaian kemuliaan sesuai kalian amalin niku. Lah tiang-tiang lintune niku bisa jadi kados pohon yang kering. Artine ketaatane dateng Gusti Allah niku ternyata tidak menghasilkan sesuatu yang menyenangkan. Ketaatan dateng Gusti Allah niku saged ibarat pohon ngoten, pohon sing kering gara-gara ketika melakukan maksiat niku ketika melakukan taat niku ditambah kalian angin kemaksiatan. Mongko tiang-tiang ingkang kados mekaten menika mboten saged memanen buah dari ibadah mereka karena ibadah mereka dicampur dengan maksiat. Dan mereka kosong dari pakaian-pakaian keimanan. Maka mereka termasuk orang yang dicaci oleh para malaikat di antara sekian makhluk yang baik-baik yang menerima penghargaan dari para malaikat yang ditugasi oleh Allah. Makanya kula sampean kabeh niki perlu hati-hati lamuno beribadah, monggo sekaligus beribadah niku diniati kanthi ikhlas, kanthi taat ingkang temenan sesuai kalian ketentuan ibadah. Ampun ngantos ibadah niku dicampuri kalian persoalan-persoalan ingkang merusak ibadah niku. Mangke menyesal di hari kemudian. Ibarat pohon di musim kemarau, pohon niku daune rontok, pohon niku ibarat pohon yang sedang napa telanjang. Ibarat pohon telanjang. Lah mangke tiang-tiang sing merasa beramal tapi amal perbuatane niku dicampur kalian perbuatan riya, perbuatan sum'ah, perbuatan ujub. Mangke di hari kebangkitan piyambake mboten saged menghasilkan pakaian-pakaian kebesaran untuk akhirat atas perbuatan baik niku, tapi justru mangke piyambake bangkit dalam keadaan telanjang.
selama ini mestinya perbuatan takwa, ketaatan, perbuatan baik itu akan menjadi pakaian hiasan mereka. Tapi krono ketika berbuat ketakwaan, berbuat baik niku dicampuri kalian kemaksiatan, maka sebenarnya ini merusak dari kebaikan niku. Mane ketika kula sampean kabeh niku kan dianjuraken setiap saat kula sampean kabeh supados taubat dhateng Gusti Allah, wa'at bi'is sayyi'atal hasanata, wa'at bi'is sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bihulukin hasanin. Ikuti perbuatan-perbuatan buruk kita itu langsung dengan perbuatan baik, karena perbuatan baik kita yang kita pakai untuk mengikuti perbuatan jelek yang sudah kita lakukan niku saged menghapus atas kejelekan yang kita lakukan niku. Terus Kanjeng Nabi. Wasaminu utawi kang nomor 8 an-nazar'a setuhune gogo tanaman idza nabata nalikane cukul apa azar'a firrabi'i ing dalem mangsa labuh yakunu sahibuhu mongko ana sahibu sapa wong kang duweni azar'a masruron iku bunga bi anbatihi kelawan cukulane pira-pira cukulane sahibuz zar'a firrabi ing dalem mangsa labuh. Waman utawi wong lam yazra iku ora nandur sapa man yakunu mongko ana sapa man nadiman iku getun bi adami zar'ihi kelawan ora anane gogone man. Fakadzalika mongko iku mengkono-mengkono an-nazar'a dan seterusnya yaumun nusuri utawi dina kebangkitan idza ukrima nalikane den mulyaake al abiduna sapa pira-pira wong kang ahli ibadah bi ujuril ibadati kelawan pira-pira ganjarane ibadah wa taati lan taat fayandamu mongko getun man lam yazra fayandamu mongko getun man lam yazra sapa wong kang ora nandur sapa man badra taati ing winehe utawa wijine taat wal ibadati lan pira-pira ibadah. Perbandingan nomor 8 inggih menika tiyang ingkang mendapati musim labuh maka selayaknya piyambake harus banyak menanam padi, menanam pohon napa mawon, menanam napa mawon. Sebab musim semi niku adalah musim yang cukup bagus untuk tanaman. Lah tiyang ingkang di musim semi, musim labuh niku piyambake saged berusaha untuk menanam berbagai tanaman, menanam padi, menanam pisang, menanam mangga, menanam anggur, menanam macam-macam lah. Iku piyambake merasa gembira dengan tanaman itu di musim semi. Dan siapa ketika menjumpai musim semi lajeng piyambake mboten menanam apa saja maka dia hampir dipastikan nanti menyesal. Keranten piyambake mboten gadah tanaman napa mawon, mboten gadah hasil dari tanaman. Begitu juga gambarane di hari kebangkitan dari alam kubur mangke tiang-tiang sing ahli ibadah niku kan digambaraken tiang sing banyak menanam. Lah tiyang ingkang ahli ibadah niku mangke di hari kebangkitan niku dimulyakaken dening Gusti Allah kranten ganjarane kathah, ganjarane ibadah niku sampun kathah, ganjarane ibadah lan ganjarane ketaatan lan ketakwaan niku langkung kathah niku. Mangkane tiyang ingkang boten nandur dengan nandur ketaatan dan ibadah ketika mereka hidup di dunia, maka mereka akan menyesal ketika mereka dibangkitkan dari alam kubur. Keranten piyambake mboten saged menikmati napa-napa blas.
Beda kali tiyang ingkang dipun pundhut dening Gusti Allah wekdal dereng baligh, dereng kecil. Iki menjadi bunga surga, menjadi kembange swarga. Dereng enten dosane, mangkane senasa lare ingkang alit niku wau kan dereng baligh, dereng dosa, tapi langsung dipundhut dening Gusti Allah. Mangane tiyang ingkang kados mekaten menika benjing dinten kiamat niku dados kembange swarga. Mangane terus Kanjeng Nabi beruntung sekali orang tua yang punya anak meninggal dikala mereka meninggal dalam keadaan kecil. Bisa jadi kalau orang tuanya niku meh mlebu neraka niku kan saged ditulungi kalih putrane. Niku. Tapi dalam pandangan Mu'tazilah dhewek niki kan mboten mengikuti aliran Mu'tazilah. Terus tiyang Mu'tazilah bocah bayi iku durung pernah berbuat baik, maka nasibe ora ana swarga lan ora ana neraka. Al manzila bainal manzilataini. Nasibe iku antara swarga karo neraka. Rada anget titik ngono. Niku dalam pandangan Mu'tazilah kan ngoten. Ora iso mlebu swarga karena belum pernah berbuat sesuatu, karena belum pernah bertakwa, belum pernah berbuat kebaikan, maka dia tidak bisa masuk surga. Tapi dalam pandangan Ahlus Sunnah mboten ngoten. Allah itu adalah Rahman Rahim. Tiang sing berbuat baik niku dilipat gandakan 10 kali lipat. Tapi tiang sing berbuat kejahatan niku hanya dicatat 1 kejahatan kalau kejahatan itu jadi dilakukan. Tiang berbuat baik niku baru sekedar niat, niku sampun dicatat kalian malaikat dengan kebaikan. Lajeng menawi niat kebaikan niku dilampahi, maka kebaikan yang telah dilakukan dari niat kemudian dilakukan, maka dicatat dengan kebaikan malih kalian malaikat. Makanya al hasanatu bi asri amsalihha, satu kebaikan itu bisa dilipat gandakan mulai dari 10 sampai 700 kebaikan. Lati yang engkang niat berbuat jelek, malaikat niku sak nunggu sik aja dicatat jelek sik, nunggu ae jadi apa enggak, ditunggu ae sampean diincar kali malaikat menawi sampean duwe niat untuk berbuat jahat, berbuat Allah. Tapi begitu sampean sampai berbuat jahat sesuai kalian niat sampean baru dicatat satu kejelekan niku. Niku bandingane napa kula sampean kabeh niku antara berbuat baik lan berbuat jelek. Mane sakjane tiyang niku sampai misalnya kok dicatat jelek niku pancen nggih kebangetan. Wong Gusti Allah niku sampun menyediakan satu kebaikan dilipat gandakan mulai dari 10 kali lipat sampai 700. Tetapi begitu kejelekan kan hanya dilipat gandakan, mboten dilipat gandakan, hanya dicatat 1. Lah umpamane di akhir urip kula sampean kabeh iku ternyata catatan jeleknya lebih banyak. Niku kan jarane Gusti Allah menungso niku kebangetan tenan kan ngoten nggih. Kebangetan tenan. Wong kebaikan niku dicatat minimal 10 kali lipat, tapi keburukan hanya dicatat 1. Tapi begitu mengakhiri hidupnya ternyata catatan jeleknya kok lebih banyak. Niku kan kebangetan terus Gusti Allah. Wattasi'u dawi kang nomor 9, anna mazarata setuhune barang kang nandur sira fi faslil kharifi ing dalem mangsa garing. Kharif niku musim kemarau nggih. Fi faslil kharifi ing dalem mangsa garing tarfa'u iku ngunduh sira fi rabi ing dalem mangsa labuh. Dzalika sai'a ing mengkono-mengkono suwiji-wiji. Menawi kula sampean kabeh niku di musim kering, musim kemarau menanam, maka bisa jadi tanaman yang kita tanam di musim kering itu kita unduh, kita tuai, menuai,
memperoleh hasilnya niku di musim semi, tentang sesuatu yang kita tanam. Fakadzalika mongko mengkono-mengkono mazarota yaumun nusuri utawi dina kebangkitan, in amilta iku nalikane ngamal sira fid dunya ing dalem donya khairon ing kebagusan, wajatta mongko nemu sira fil akhirati ing dalem akhirat khairon ing kebagusan. Wa in sarron lamun ana apa amal iku ala fasarron mongko walese ala uga. Li'an dunya krana setuhune donya masra'atul akhirati iku nggon gogone akhirat. Nomor 9 perbandingan lamun kula sampean kabeh di musim panas niku sedang menanam lajeng tanaman niku tumbuh, maka yang kita panen tanaman niku ketika datangnya musim semi. Niku adalah musim semi kita mengunduh, kita menuai tanaman yang kita tanam di musim kering. Begitu juga di hari kebangkitan mangke, ketika kita telah beramal kebaikan di dunia, maka kita akan mendapatkan hasil kebaikan itu di akhirat. Jika yang kita tanam adalah kebaikan, kita akan memperoleh hasil kebaikan, dan jika yang kita tanam itu adalah kejahatan, keburukan, maka yang kita peroleh adalah pembalasan keburukan. Sebab nopo? Sebab donya iniku adalah masra'atul akhirah. Sebab donya niku adalah ladang untuk hasil di akhirat. Tempat menanam adalah dunia, tempat panen adalah akhirat. Jadi gambarane donya adalah musim kering, lajeng akhirat adalah musim semi. Musim semi itu adalah musim untuk menuai, mengunduh hasil tanaman yang kita tanam. Jika tanaman kita adalah baik, maka yang kita hasilkan adalah baik, dan jika yang kita tanam adalah amal jelek, maka yang kita hasilkan adalah azab atau kejelekan. Wal asiru utawi kang nomor 10, annar rabi'a setuhune musim labuh, yudhiru iku mertelaake apa rabi fi wajil ardi ing dalem ndukure bumi, azharon ing pira-pira kembang, mukhtalifatal alwani kang beda-beda rupane, mukhtalifatal askali kang beda-beda bentuke, minal khumrah bayane abang, wasufrati lan kuning, wal bayadi lan putih, wasawadi lan ireng. Musim semi niku menampilkan tanaman-tanaman di bumi niku kelihatan. Baik tanaman berbagai bunga dengan beraneka ragam warna dan beraneka ragam bentuk bunga niku. Ada bunga yang berwarna merah, ada bunga yang berwarna kuning, ada bunga yang berwarna putih, dan ada bunga yang berwarna hitam. Itu tampak semua di musim semi. Fakadzalika mongko kaya mengkono-mengkono an-narabi ayudhiru fi wajil ardi yaumun nusuri utawi dinane kebangkitan. Yudharu fihi, yudharu ten pertelaake fihi ing dalem yaumun nusur, al ikhlasu apa ikhlas, wa tawakkuli dan lan tawakal dhateng Allah, wasauku lan rasa bronto. Bronto niku rindu dhateng Gusti Allah. Wal khaufu lan rasa wedi, wal kufru lan kufur, wan nifaku lan nifak. Falihadhil wujuhil asrati mongko iku kedhe pira-pira wajah kang 10, yusbihu nyerupani faslur rabi'i apa musim labuh yauman nusuri ing dinane kebangkitan. Nomor 10 niku kan dijelasaken bahwa musim semi niku
tanah di bumi niku memperlihatkan berbagai macam warna dan bentuk bunga-bunga. Berbagai macam bunga, berbagai bentuk bunga, enten sing bunga berwarna merah, kuning, putih, hitam. Begitu juga di hari kebangkitan mangke niku yang diperlihatkan niku beraneka ragam. Enten wajah menungso sing dibangkitaken kelawan napa saking alam kubur niku dalam keadaan ikhlas, dalam keadaan tawakal, dalam keadaan rindu dhateng Gusti Allah. Tetapi enten wajah yang dibangkitkan dalam keadaan ketakutan. Dalam keadaan ketakutan. Dalam keadaan kufur, dalam keadaan kemunafikan. Niku muncul sedaya. Sebab menungso di saat-saat engkang kados mekaten menika pun boten saged menyembunyikan apa yang disembunyikan. Mangke kan wa tukallimuhum aidihim wa tasadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Yang berkata adalah tangannya, yang berkata bukan mulutnya. Kalau yang berkata mulutnya niku saged bohong, saged ngaspoi, saged mujui dan lain sebagainya. Maka suasana wajah manusia yang 10 niku saged digambaraken kalian suasana musim semi dan hari kebangkitan mangke. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Niki ayat yang kesekian nggih. Subhanalladzi maha suci Allah alladzi kang khalaqa kang dadekake sapa alladzi al azwaja ing pira-pira jodoh kullaha sekabehe azwaj mimma tunbitul ardu saking barang kang nyukulake al ardu apa bumi wa min anfusihim lan saking awake menungso wa mimma la ya'lamun lan setengah saking barang kang ora weruh sapa annas. Jadi niki ayat subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Maha suci Allah yang telah menciptakan pasangan-pasangan di dunia ini secara keseluruhan dari apa yang ditumbuhkan oleh bumi dan dari pasangan yang ada di kalangan manusia dan dari apa yang tidak diketahui oleh manusia ini. Al-muradu utawi kang den karepake minal azwaji saking maknane al-azwaj pasangan-pasangan gitu. Al-asnafu iku pira-pira werna wa mimma tumbitul ardu wa mimma lan utawi saking barang kang nyukulake al-ardu apa bumi. Al-asmaru iku pira-pira woh-wohan wal hububatu lan pira-pira wiji wa min anfusihim lan maknane min anfusihim adzukuru iku pasangan lanang wal inasu lan pasangan wadon wa mimma la ya'lamun lan utawi kang den karepno mimma la ya'lamun dawabul barri iku gegremetane binatang daratan wal bahri lan binatang segara. Jadi yang dimaksud al-azwaj ten ayat niki niku adalah berbagai macam pasangan. Misale sesuatu yang ditumbuhkan di bumi niku enten buah-buahan, enten biji-bijian. Lajeng yang terkait pasangan min anfusihim niku adalah pasangan laki dan pasangan perempuan. Enten lanang, enten wadon. Enten buah dan enten biji-bijian. Lajeng maknane wa mimma la ya'lamun niku artine adalah binatang-binatang daratan dan binatang laut. Niku enten pasangane sedaya. Niku artine sesuai kalian ayat subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha. Tanaman di atas bumi enten pasangane, enten buah, enten biji, padi dan sejenisnya.
dan enten pasangan manusia yaitu pasangan laki dan pasangan perempuan. Dan juga ada wa mimma la ya'lamun, dan ada binatang-binatang darat dan ada juga binatang laut. Niku sedaya dipun ciptakaken dening Gusti Allah. Wa fi riwayatin ukhra, iku ing dalem riwayat kang wene al muradu utawi kang den karepake mimma la ya'lamun saking dawuh saking ayat mimma la ya'lamun. Napa maksude mimma la ya'lamun ten ayat ngriku? Ma khalaqallahu iku barang kang wis ndadekake sapa Allah taala fis samai ing dalem langit wal ardi lan bumi. Wal jibali lan gunung wal bihari lan pira-pira segara. Jadi yang dimaksud makna dalam ayat mimma la ya'lamun niku artine sedaya ingkang dipun ciptakaken dening Gusti Allah baik di alam langit maupun di alam bumi atau baik gunung maupun lautan. Itu adalah makna dari mimma la ya'lamun. Wa dzukira lan den tuturake fi tafsirin akhara ing dalam tafsir kang weneh li Syekh Al-Wahidi kedue imam kedue Syekh Al-Wahidi. Syekh Al-Wahidi niku enggak ada tafsir dalam memaknai ayat niku. Maknane mimma la ya'lamun niku innallaha, maknane niki innallaha setuhune Gusti Allah taala khalaqa iku ndadekno sapa Gusti Allah alfanauin ing 1000 macem minal hayawanati saking pira-pira hewan fasumi atin mongko utawi kang 600 macem 600 hewan minal alfi saking jumlah 1000 fil bahri iku ing dalem lautan wa arba'u mi'atin lan utawi kang 400 hewan wa arba'u mi'atin lan 400 hewan fil bari iku ing dalem daratan wala tusbihu lan ora nyerupani suwaru ba'dhiha apa pira-pira rupane sebagian al hayawanat suwara ba'dhi napa al ba'dho ing sebagiane wala lughatu lan ora nyerupani lughatu ba'dhiha apa bahasai sebagian al hayawanat al ba'dho ing sebagian liyane. Jadi Syekh Al-Wahidi dalam menafsirkan ayat mimma la ya'lamun iku terose piyambake Gusti Allah niku sampun menciptakan 1000 macam hewan. Allah niku sampun menciptakan 1000 macam hewan. Di antara 1000 niku ada yang 600 hewan niku adalah kelompok hewan laut, mulai dari iwak, kepiting dan lain sebagainya gitu. Wa arba'u mi'atin fil bari, dan 400 hewan niku 400 hewan yang lainnya itu adalah kelompok hewan daratan. Wala tusbihu suwaru ba'dhiha al ba'dha, dan masing-masing hewan itu suaranya tidak akan ada yang sama antara satu hewan dengan hewan yang lain. Antarane suarane kerek karo sapi pun beda. Antarane kambing kali napa? Kali kucing pun beda. Tidak ada yang sama. Wala tusbihu suwaru ba'dhiha al ba'dha. Wala lughatu ba'dhiha al ba'dha, dan antara bahasa satu hewan dengan hewan yang lain itu berbeda. Bahasa kelinci ya hanya bisa dipahami kelinci. Bahasa kambing ya hanya bisa dipahami kambing. Bahasa kambing mboten saged dipahami onta. Gitu. Niki sesuai kalian penafsirannya Syekh Al-Wahidi niku ngaten niku. Kama qala Allah taala kaya barang kang wis dawuh Allah taala sapa Allah taala fi suratir Rum, ing dalam surah Ar-Rum. Wahtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dzalika laayatil lil alamin. Niki surah Ar-Rum niku nggih. Wahtilaf fi alsinatikum lan beda-bedane bahasa sira kabeh wa alwanikum lan werna-wernane sira kabeh inna fi dzalika setuhune ing dalem mengkono-mengkono ikhtilaf fi alsinatikum wa alwanikum
la ayatin dadi tondo-tondo kekuasaane Allah lil alamina kedue wong kang alam kabeh. Artine Gusti Allah itu menciptakan beraneka ragam bahasa. Bahasa menungso beda, bahasa hewan beda, antara satu bahasa hewan dengan bahasa hewan yang lain itu juga berbeda. Warna hewan satu dengan hewan yang lain juga berbeda. Itu seluruhnya menjadi tanda-tanda kekuasaan Allah yang ditunjukkan Allah untuk alam semesta. Tegese khalaqallahu wis ndadekake Allah taala sapa Allah taala al khalqa ing makhluk zaujan ing jodoh la fardan ora ana ijen. Khalaqa ndadekake Allah as-samaa ing langit zaujan ing dadi jodoh al ardi sertane bumi. Wa khalaqa lan wis ndadekake Allah al jannata ing swarga zaujan ing dadi pasangan annara ma'an nari sertane neraka. Wa khalaqa lan wis ndadekake sapa Allah as-samsa ing srengenge zaujan ing dadi pasangan ma'al qamari sertane rembulan. Wa khalaqa lan wis ndadekake sapa Allah ad-dunya ing donya zaujan ing dadi pasangan ma'al akhirati sertane akhirat. Wa khalaqa lan wis ndadekake sapa Allah al-laila ing wengi zaujan ing dadi pasangan ma'an nahari sertane awan sertane rina. Wa khalaqa lan wis ndadekake sapa Allah al ilma ing ilmu zaujan ing dadi pasangan ma'al amali sertane amal. Wa khalaqa lan wis ndadekake sapa Allah al insana ing menungso zaujan ing dadi jodoh rijalan ing wong lanang wanisaan lan wong wadon. Wa khalaqa lan wis ndadekake sapa Allah asitaa ing mangsa rendeng zaujan ing dadi pasangan lisaifi keduwe mangsa ketiga. Jadi niki tanda-tanda kekuasaane Gusti Allah dengan beraneka ragam perbedaan bahasa, perbedaan warna niku menjadi tanda-tanda kekuasaane Gusti Allah yang diperlihatkan untuk semua manusia, semua alam. Allah ingkang sampun ndadekaken makhluk niku berpasang-pasang, boten ijen-ijen. Allah ndadekaken langit sebagai pasangan bumi. Allah ndadekaken swarga sebagai pasangan neraka. Allah ndadekaken matahari sebagai pasangan rembulan. Allah ndadekaken donya sebagai pasangan akhirat. Allah ndadekaken malam hari sebagai pasangan siang hari. Allah ndadekaken ilmu sebagai pasangan amal. Mangane ilmu dan amal niku menjadi pasangan. Allah ndadekaken menungso sebagai pasangan laki, pasangan perempuan. Allah ndadekaken musim rendeng sebagai pasangan musim kemarau. Fa khaliqu hadhil asya'il madhkurati munazzahun aniz zauji wal walati wasyarik. Fa khaliqu hadhil asya mongko utawi zat kang ndadekake suwiji-wiji iki al madhkurati kang den sebut munazzahun iku den sucikake aniz zaujati saking bojo wal walati lan anak wasariki lan sekutu. Laisa ora ana kami selihi iku kaya nyepadani Allah sayun apa suwiji-wiji fil ardi ing dalem bumi wala lan ora ana sing nyekuthani fisama ing dalem akhirat. Dadi Gusti Allah ingkang sampun dadosaken segala sesuatu yang sampun dipun sebut kala wau niku betul-betul disucikan, munazzahun, disucikan dari pasangan. Disucikan dari istri, disucikan dari anak, lam yalid walam yulad. Gusti Allah tidak melahirkan anak, Gusti Allah juga tidak dilahirkan. Gusti Allah disucikan dari orang yang menyekutuinya. Sesuai kalian pernyataan ayat laisa kamisli sayun fil ardi wala fis sama wa wasamiul alim. Jadi niki keberadaannya Gusti Allah.
Terus ayat niki niku menegaskan tentang keimanan, tentang ketauhidan dhateng Gusti Allah, bahwa Gusti Allah niku disucikan dari segala sesuatu yang menyerupainya. Ketika Gusti Allah bisa menciptakan jodoh manusia, maka Gusti Allah itu tidak punya jodoh dari manusia. Ketika Gusti Allah itu telah menciptakan alam, mosok Gusti Allah niku kados alam, kan mboten. Nadhif ae kapan gawe apa-apa pasti gaweane nadhif niku mboten padha kali nadhif. Nadhif lebih pinter daripada sesuatu yang diciptakan oleh nadhif, kan ngoten niku. Demikian kita akhiri, mugi-mugi barokah. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbana anfa'na bima 'allamtana